sesembahanku yo sesembahanku untuke tenagamu bakal ing kono ra mucimane sampeyan pun duwe rasa kuwatir lan sumelep. 3470 nom-noman sing pun lumpuh. Esok Gladen lah foto Maka sore Gladen foto janji sampeyan. Kira-kira bione sing mbok butuhake bakal caket. Lah sakniki kula njujak. Lari-lari itu ada kau. perkara kuwi gampang. Nggih. Tengkone kabeh bakal aturake marang pangeran Gunawangsa. Pangeran Gunawangsa. Mergo dheweke kagungan panjangkah ya. Kepengin jumeneng dadi ratu ing tandet. Ora kurang prabe apa wae bakal diwenehi jalanan dene kita wijining pangeran. Ora kurang kondo nomor iya jatane kula lan ruang kula niki kan Gladen dingge ndelok jelas Gunawangsa sing bedane pengen dadi ratu ing tandet. Sakniki kula cetha jong senang. Ojo kendhati kapraitan sesuk-esuk jumenengan ratu nang tandes bakal kawiwitan. Terus sangka kuwi kowe kudu sok ati sampeyan. Aku kan harus ayo ngono lapo lagi gila. Semulah yang malah.
dados kowe lan kowe kabeh kudu meloti wibo ingkang panjenengan yen pancen omong aku iki ora bisa wujud aku perjuang aku percolong bahwa sakelas pate senajan kewajiban kula pegawai kula iki beda motoran suka ngadus kepiye manungsa pamethok Indonesia nek aku kejinan kula nggih boleh ikut kadang kula dadi kanca kula sampun malih kurungan sampun malih semoga sampeyan bisa diukemi lho ya iki sing gak percaya najan to aku mbokku ana ing kraton tanah kuwi pangeran nanging aku sing percaya ya sedulurku najan to iki mung temenggo ning tak anggap sedulur tunggal ketok ngayo matur nuwun dhewe penjelan dalem tasih pitados dhateng kula sapa to sing dipercaya karo wong-wong ing ladato dalam sakiwa nggih Kakek ngono wedal, monggo kuwate kata-kata ahli sesurah dhateng kanca. iki gojek sapopo sebaku jaluk kanthi niatku mantep-mantep yen yo lawan aku ayo arep bergrupuk ke kraton Ya kok dulu ya, kan kudu